Diparingi dalan masih. Mikir. Mikir. Bantenge dalan masih. Mikir bakal tak gagak. Bakal tak sasak. Suro. Suro. Untuk adik-adik yang ada di dalam kalangan adik-adik kecil yang ada di dalam kalangan, mohon untuk keluar dari kalangan. Adik-adik yang masih kecil jangan masuk dalam kalangan. Selain kru dan panitia, mohon untuk keluar dari kalangan. Bocah cilik-cilik sing hati-hati. Suro. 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 Yang di dalam kalangan berdiri semuanya. Yang di dalam kalangan berdiri semuanya. Yang di dalam kalangan berdiri semuanya. Yang ada di dalam kalangan berdiri. Sing ning kalangan ngadeg. Kabeh ngadeg. Pikir. Awas. Awas. Selain kru dan panitia, jangan masuk dalam kalangan. Oke. Selain kru Naga Pertolo dan juga panitia yang berkalungkan, mohon untuk keluar dari kalangan. Selain kru dan panitia. Selain kru dan panitia yang berkalung. Ditertibkan mas panitia, monggo. Salam awewe. Elo. Wes wayahe. Aja leno. Rame-rame nih. Persiapan semuanya. Aja leno. Awas. Ditertibkan teman-teman panitia. Oke, kalau kita lanjut. Ben penak bolo. Oh nggih, terima kasih Mbak Narti. Iya. Terima kasih Ayang Narti. Besok sambung lagi ya. Masa wis kroso. Oh ya ampun. Oh, Dek Narti digoleki Mas Alek mang wis ketemu burung. Mas Alek lho. Ya ampun Mas Alek wonge ra teko.
Halo, terima Nggih, kasih. sekali lagi dimohon bantuannya para panitia nggih. Yang tidak berkepentingan selain kru dan panitia dimohon untuk keluar. Niki mengke saya arep solah lho. Saya arep solah. Oke. Infone saka panitia teko esuk. Kabar bolo ya. Engko lek eneng sing kesamplok banteng mbuh lho. Nah. Mohon bantuannya. Lek urung ngombo urung lekas neh iki kok. Heeh, lek urung ngombo urung lekas neh iki kok. Mohon dengan hormat untuk kawan-kawanku selain kru dan panitia mohon untuk mundur ya. Terima kasih kerjasamanya panjenengan semuanya atas lilolan legowonya. Nggih pangapunten sanget nggih. Terima kasih saudaraku. Bolo NB Mania mana suaranya? Halo Bolo. Oke lanjut. Terima kasih. Dulur-dulurku, monggo Mas Alek. Sudah. Sanggote diwanjinipun rawuhipun para eyang. Eyang Pati Singo Kumbang enggal jengkar saking papan gunung panjenengan. Eyang Pati Singo Kumbang enggal jengkar saking papan gunung panjenengan eyang. Eyang Prabu Sardula. Ya Eyang Prabu Mayangkara enggal jengkar saking papan gunung panjenengan eyang. Oh. Hei, iyo, elatala, wow, Eyang Prabu Mayangkara ya Eyang Wanara. Eyang Prabu Sardula. Egal jengkar saking papan dunungmu Eyang egal ing manjing ing badaning sun manjing ing raganing sun. Oh. Au. Suro. Suro. Suro.
Elo. Suro. Elo. Elo. Aja Lena. Hei, tolong jangan lempar-lempar bola. Hei, stop. Jangan melempar apapun bola. Terima kasih. Elo. Suro. Awas. Pinggir. Hei. Pinggir bola. Mundur, Bram. Elo. Suro. Tetap dikawal bola. Bola NP terima kasih. Sedulur NP matur sembah nuwun. Oke. Sedulur 19 Panoper Indonesia. Lambaikan tangannya. Salam awe-awe, ayo dulur padha rene, ayo rame-rame, bareng-bareng hae. Tenaga bareng wis dadi kembang lambe, kondang bandengane Suro. Suro. Sing hati-hati bola. Kairing irama beken. Terima kasih. Gedeng tak gendang gaplak, gayang sing padha nonton. Jaga
Bola NB, mundur dhisik, mundur. Selain kru dan panitia mundur. Yo. Selain kru dan panitia atau yang berkepentingan mohon mundur. Yo. Oke. Bola NP, lambaikan tangannya. Tosanan kauman luar biasa, terima kasih. Los gak rewel bolo. Sedulur NP Panoper Indonesia, terima kasih. Los matur sembah nuwun kerjasamanya. Ayo Mas Alek, monggo. Suruh. Halo. Hey. Elo. Mas, kontrolmu sengetan, Mas. Kontrol sengetan. Kontrolnya Mas, mati Mas. Mason kontrol sengetan. Mati Mas, anu keprek. Is dead, gitu. Oh. Mundur. Hei. Mundur. Oke. Bola NP. Mas, sing udu panitia karo kru metu. Selain kru dan panitia mohon untuk keluar dari panggung. Kalangan, yo. Anu pencak dore nang Kediri Mas, ora nang kene Mas. Yo. Woi. Pencak dore nang kene bola. Maaf, sudah diingatkan dari awal loh. Oke, Lah bola. belut nang guri kono. Mas. Halo. Oke. Mas, ini banyak media, hati-hati Mas ya. Ini banyak media. Live streaming banyak sekali Mas ya. Jangan main hakim sendiri, bola. Oke. Terima kasih. Kerjasamanya luar biasa Bola NP. Panggilan kepada Ananda Arpa. Arpa dicari keluarganya. Panggilan ada saudara hilang kita Mas Arpa, Mbak atau Arpa, dan juga Mas Ekwan. Mas Ekwan dicari ibunya. Pripon sudah aman?
Papunten yo. Heeh. Ben tertib ngono lho. Oke, terima kasih kerjasamanya. Lamun mangkono piye katresnanmu, piye katresnanmu, mongko nimbang katresnanku bebasane tan bisa tinuku. Tunduk lan prasetyamu atur panangke jiwa lan ragaku. Saben dina mung ngalamun jroning sapi samun kamung tansah katulung wayanganku Mas wong ayu linalitan bisa lali sayang anggrek rucet hati leleman wong manis tansah kumandhet ing padu ing Panggilan untuk De Arpa nanti di panggung sekali lagi yang namanya Arpa. Ini mestinya cah cilik iki. De Arpa nanti di atas panggung. Terima kasih. Oke, siap.
Panggilan pada Dik Adi Samudra. Durung nganti garing jatuh sing ning atiku tekot-tekot sliramu nambahi lara batinku aku ora percaya nanging kabeh iki nyata cetone karepe mata yen sliramu kuwi citra panas-panas srengenge kuwi kang kuliti awak iki nanging sik panas rasane ngati nyawa kedadean iki lenga awakku sing padha lenga timbang batinku keloro-loro ra bakal awakku iki bali nemoni sliramu lila awakku iki wis lila senajan lara ning jero dodo yen pancene wis nasibku kudu pisan karo awakmu aku ora percaya nanging kabeh iki nyata cetane ngarepe mata yen sliramu kuwi citra panas-panas srengenge kuwi kang kuliti awak iki nanging sik panas rasane ngati nyawa kedadean iki awakku iki wis lenga timbang batinku keloro-loro ra bakal awakku iki bali nemoni sliramu lila atiku iki wis lila senajan lara ning jero dodo yen pancene wis nasibku kudu pisan karo awakmu yen pancene wis nasibku kudu pisan karo awakmu. Terima kasih bola kulon kali. Rasane kaya wis ora kuat kowe aku ning urip bebrayat saben dina ora ana ketentraman rina wengi
kok ucapno nganti kapan ra bakal aku kabulno aku isih sayang kowe sing paling tak tresno aja kapan mbah swara yen salah aku jaluk ngapura aku ra pengen gawe atimu lara urip omah ana cokra iku lumrah nanging kabeh jo marakne bubrah aku isih kaya ngene tetep ana perubahane yen amung tembung jare percaya yen kabeh mau durung ana buktine sing sabar ojo nasu yen nasu ilang ayumu sing jembar pikir nantimu aja gampang panas mergo TJ Audio like terima kasih.
jodone maka bisa antuk sule wong kang bisa ngladeni slirane pancen abot jroning ati ninggal dikaya wong sing tak tresnani kados pundi wong kawula sadar miklapai jangan pulang dulu requestnya pas barungan Oke. Elo wilujeng tindak para eyang wilujeng kundur ing papan dina panjenengan